kok ditawani manuk ae asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Piye to? Ndang to. Mbah. Nggonku iki ukir-ukiran, ndang to getun ning kene ra gelem. Aku iki dino anu Mas dedel duel keuanganku, mbayari tukang ulan iki. Nek kowe gelem ya kono nukang ning omahku gawe pawon. Ya wis ra apa-apa. Penting oleh duit. Berarti duit dibayar tenaga, lebih halal, gelem ora? Ya gelem aku. Nek gelem tak omongno makku. Soalnya wonge lagi masakno tukang ki hari-hari. Ya, gak sido adol manuk berarti. Pusing aku. Ora aku iki patang dina mangan sego ambek kerupuk tok iki, delok raiku ngleyang ki lho. Gak enek gisine. Anjay.